Turangga alit turangga cabe rawit mang. Ayo le. Jajang ngira cadago. Turangga krucil Mas, turangga krucil. Anake Sumono. Hey ya. Ayo lo keren Novat. Priya bagus Kang Alif. Ananging uga prigelang ngenipun sejogetan wonten dalem menika. Wah. Hop meh. Di arep nyapa? Arep nyapa? Iki anak sapa iki? Arep nyapa nang kene? Arep nyapa? Weh nesu bapakmu pecut ta wae. Sing kendaki bapakmu. Weh. Yo. Ayo Ledik. Kena prank kowe iki mangger. Wah. Wah. Ha ha. He he. Ha ha. Kaya manggil kaya manggil Jos ayo lo Mas Ambon hei yo iki lo ho he oh Jos yo lah dalah ya iki dlondonge sapa Tut? Pancen mending temenan ya. Prajurit godhong terus agem perang
Ayo ger Cinta kalian Lohandra sing hati-hati Anggone makaryana sakjroning kudu budaya awas sos cilik-cilik cacahing wonten nemeng nggih turangga krucil ya nger op biar aku mabiar anite turangga gawe harap ing raja kumara anggatani sayekti kritaning ragunaring uga budaya ngandhapan arupi cempeng lan uga nginggilipun awardi abrit ya manpos uga tansah ngimbuhi pantes gandes sak solai lan uga katon bagus-bagus pasuryane ngger ndok nggih para satriya-satriya turangga krucil kuda budaya hayo hoi yop nah hey jejer tarik-tarik sing cilik ampor sing cilik sing dewasa ampor dewasa nggih op jos so ha hoa ha hoa ha hoa Yuk, jos. Hei, ya, goyang Siti, tinggal Siti, lo, ya, goyang Siti, tinggal Siti. Prayitna padha sing ati-ati turangga kucril kuda budaya. sayang akeh yo nandang
boyong sayakti kena kanggo tulodo gandes luwes angati busana iki lo caranane caranan kuda-kuda ya panggah pening letut kancane he so hey yeah so He, oke, ayo lo. Mundur, oke. He, ya. Masih bersama Kuda Budaya Adat Tresno Sawangi. Ayo Ndok Sus. Krungu musike kandakan
ha. Ha. Aku ora bisa lali. Rada maju. Rungu tembangke musike jalanan. Tresno sewengi rasa kelingan. Ya. Rada maju no, rada maju. Ngombe apa ora? Ngombe ya jalukno. Pamek meneng ya Pak ya. Sik ya coba takonono siji-siji aku sak mene-mene urung kenal aku jenenge. Urung kenal. Urung kenal. Ditakoni jejane. Ditakoni siji-siji. Ayo, perkenalan. Perkenalan satu persatu. Jajal takonono. Sing teko sing kae sing cilik dhewe. Sik Mimi. Sik Mimi. Ayo Pak, ngatut Pak, ditakoni Pak. Iki ngene, iki krana wektune iki anu jejer tak takoni siji-siji. Jejer. Kono, sing kono telu, sing kene telu. Apa jejer? Heeh, jejer. Teko kene, Sus. Teko kene. Iki ditakoni iki jenenge sapa, Le? Jenenge sampean sapa? Rafa anak putrane sapa? Pak Angki. Mbak sapa? Putrane Pak Angki. Pak Angki. Oh, Pak Anggi. Ya wis ganti sing kono. Kepo sing cilik iki lho. Wes iki jenenge sapa iki? Iki sing elek dhewe iki. Kek to. Elek dhewe iki jenenge sapa? Dipta. Anake sapa? Kirun. Pianter. Anake Kirun lha ngene. Sing jawabe duduk kene. Iki kok lak njaluk bayaran apa lek babar-jaran? Njaluk bayaran apa ora? Njaluk duit apa ora? Njaluk sapa? Njaluk sapa? Pak Kirun. 10.000. Piro? 10.000 kurang. Kurang. Bayaranmu teko iki engko ya. Apan mau karo bengi iki 150. Engko lek karo Pak Kirun dikeki 100 apa 10.000 njaluk Genep jare Pak Sutris mengke 150 ngono ya. Oke. Piro? 5.000. Lah, pagah 5.000, ngerti duitnya 5.000. Pak, dikai abang kok. Wes, pokoke. Heeh. Sik, iki keri dhewe. Teko kene. Lho sisih kok pinggir-pinggir lho, sampean engko ae. Kari. Iki ditakoni sing sekulan iki jenenge sapa? Nakula putrane sinten? Pak Huda. Pak Hud anakmu Pak Hud. Tak tekoni, sik. Pak Huda, anake Pak Huda. Iki sampean wis sunat apa durung? Durung. So lek sunat nanggap daranan apa ora? Insyaallah. Ya ngene iki. Dadi iki gam iki. Iki gam. Golek-golek
Heeh. Sing iki rada gemo sithik iki bocahe. Jenenge sapa le sampean? An Anha putrane sapa? Pak Wanto. Pak Wanto. So lek gedhe cita-citane dadi apa? Tukang jaran? Heh? Tukang jaran. Cita-cita tukang jaran. Tare tukang jaran. Ya ndak apa-apa. Sing iki bendang cepet iki. Iki jenenge sapa le? Tama. Rama. Tama. Tama putrane sinten? Pak Bejo. Pak Bejo. Oh, Bejo berarti. Lek ngono ngene, Pak, aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono. Pak Bejo ngono jare. Pak Celun. Pak Bejo aku sesuk lek sunat tanggapno jaranan ngono ya. Insyaallah. Nah, iki kari sing keri dhewe ya. Iki ditakoni sing tengah iki. Iki aku rasing iki. Iki bocah sing paling nakal dhewe to sampean iki. Heeh. Mantuk iki. Ya nakal tenan. Sampean jenenge sapa? Novandra. Heh? Novandra. Sik tak cocokne karo kene, bener apa ora? Jenengmu Novandra. Novandra sapa? Sampean anake sapa? Pak Bagus. Pak Bagus. Sampean sing disunatne iki to? Ulang tahun to? Maksudku urung. Pak. Lha disunat kok iso jaran ya lucu. Iki ngene tembung umpama. Iki sampean diulang tahun iki cita-citane sak bubare dipun ulang tahun iki njaluk apa? Sampean njaluk apa karo Pak Bagus? Duit. Duit. Kok penak men senengane duit kabeh. Iki sak umpama sampean iki diaturi Pak Bagus jumeneng kalian ibuke sapa jenenge? Retno. Retno. Ben kataran jumeneng gelem. Pak Bagus ben munggah karo Bu Retno purun. Pak Bu jenengan ngaturan munggah betul jajal. Aku tak pengen terus jenenge Pak Bagus karo Bu Retno sing ndi? Dikon nyelok omah piye to iki? Kon ayahe celuk ya munggah ning panggung karo ibu ngono. Ya munggah ning panggung. Lho, lah ibu dijak. Mbak Bilih niki kasuwun dening panjenengan Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng wonten ing dalu punika sesarengan kuda budaya iki mau acarane ulang tahun Mas Kirun. Dadi iki tak cocoke karo jenenge Novandra iki putrane Pak Bagus. Dadi yo ngiras pantes ki awake dhewe ngaturke hari ulang tahun. Lagune Mas Dewer selamat ulang tahun. Buat Novandra untuk malam hari ini. Rada ini. Mas Bagus monggo. Monggo. Nggih, monggo. Wah iki jebule ana tenan iki potong kowe. Monggo Mas Bagus kalian Mbak Retno katuran jumeneng. Monggo Dek, selamat ulang tahun katuraken wonten dalem mriku. Hari ini hari yang kau tunggu. Hei, lele. Usiaku bahagialah kamu yang ku beri, bukanlah cincin, bukan seikat bunga atau puisi, bukan kalung hati. Maaf berbeda dikit, aku sayang padamu, cintaku hati. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat serta sentosa. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oke, terima kasih dengan adanya tiup lilin untuk malam hari ini. Semoga saja untuk adik Novandra selalu panjang umur dan juga cepat besar, nanti bisa berbakti kepada kedua orang tua. Tentunya begitu. Teman-temannya yang mana? Coba tanya teman-teman. Difoto dulu. Kasih foto. Zoomnya Mas Gogon. Foto, cekrek. 1, 2, dan juga 3. untuk malam hari ini dikarenakan kita mengadakan ulang tahun tepatnya di rumah panjenengan Mas Bagus dan juga Mbak Erno. Jadi untuk kegiatan hari ini sudah terlaksananya yaitu tiup lilin dan juga potong kue. Nah, ini tentunya dari teman-teman Gudo Budoyo juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pak Bagus, kalian Ibu. Moga saja nanti selalu diberi kesehatan iman dan rohani, jasmani. Oke. Iki mang kasih tau. Iki anak sing nggo dandangi dandang njukuk nang ndi lho. Hei. Dandang sak tutupe iki mang lek njukuk nang ndi? Ape adeng Pak Tris. Wis ono wae. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bagus. Heeh. Selamat ulang tahun. Oke, terima kasih buat panjenengan Mas Bagus dan juga Adik Novandra. Iki dibacotke ya. Lain juga dibacotke. Bacotke sedilo. Monggo Mas Kiron sesarengan Kuda Budaya. Dik Ipan matur sembah nuwun rawuhipun. Mas Bandi Cipta Budaya, kanca-kanca jaran matur gunging panuwun. Hei. Apa? Ayo. Ho. Ayo. Klik. Ayo. Sapapton nenggih para satriya ning praja satriya ning nagari kang sampun gugur satunggal mawa satunggal lekti turangga krucil wonten ing dalu punika men kawis para kabiyantu dening para sesepuh dalasan tri adi sapa ing Kuda Budaya wah lampahipun sesarengan kalian gumara ing tetabuhan lokon nangka kang gumeluk wonten sadurunging paheban kang agung ya wah ayo le siji-siji tak pinarake ya man ya kira was
Ridu mawur mengawur-awur-awurahan Pengarani ngajurit Bung makuru gongso Tetak kadya putula Para pranjiting turangga esti Rakata ingkang Dwaja layu sepit Dwaja layu sepit Pesak jroning lalayoning nggih para satriya Wandek yer iki kang dadi panyuwunmu tak pinangkani sesarengan kuda padaya Ayo papa aku kena bali apa Ayo lecak bagus Sira tak terke bali ya Hop Brek he lah ya Hae. Oh.